jenengane rawuh mrene. Delengen. Gusti, Gusti Yesus, nyuwun tulung Gusti. Paduka wilujeng jongaken. Anak kula Estri ontang-anting mepejah Gusti. Monggo, monggo Gusti paring kawelasan. Nun sewu, Pak. Larinipun kelajeng tilar. Sampun ngrebeti guru malih. Aja wedi. Kumandelo anakmu bakal selamat. Aja nangis. Bocah ora mati mung turu. Ger. Tangio. Bocahe wene ana mangan. Piwelingku, aja kok critakno sapa-sapa.